para jamaah mung kepengin gayuh kerukunan, keselamatan, slamet donya lan akhirat. Allahumma amin. nah, luar biasa Luar biasa. mriki. Remen sanget kula. Nggih. Nyawang sinden-sindene wis padha nganggem peh kok iso kaya duren. Kok iso duren iki lho. Dibrongsongi ndase. Biasane ora ngene terus macak ngene iki ya wah luar biasa sanget. Biasane semangate luar biasa. Nggih. Bengi niki wau nganu mergo ketutup saka jilbab. Nggih. Ah tapi mboten dados menapa. Nyatane sing kepareng rawuh salam sungkem takdim bekti hormat dumateng sedaya para alim ulama, para kiai ingkang kepareng rawuh, para Gus Bunyai sedayanipun, para santri ingkang luar biasa saestu. Wah. Kula yakin dan kula percaya budaya seni wayang kulit tidak akan hilang dari bumi Nusantara. Mergo nek wis para Nusantara niku saka tembung NU, santri dan rakyat wis manunggal dadi siji, insyaallah negara Indonesia dados negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Hebat luar biasa. Luar biasa. NU, santri, rakyat dadi siji manunggal Nusantara. Wis ora mungkin diogak-ogak, ora mungkin dipecah belah mergo NKRI menika harga mati. Wah, seneng kula saiki. Kene ya lho, kiai kampung. Rene aku iki pesenan iki. Pesenan sinten? Pak Kiai Gus Hari pesen niki kon nggawa. Rencana ajeng ditumbas. Pripun to? Gus Hari kok. Gus Hari. Nggih. Niki kon mesene Mas Mondol kon ngejak nek pentas rencana arep ditumbas. Arep go apa? Go cethik geni lho. Raiku kaya rencek no piye kok. Lah wong ya sing sabar iki ning gone pondok pesantren sowan para kiai, para gus-gus alim ulama, enek tetembungan ke innallaha ma'asabirin. Wong sabar ditresnani Gusti Allah. Lah, dadi wong iki kudu sabar. Kudu sabar. Lah nek nuwun sewu, lah nek kesabaranmu, keikhlasanmu antarane kowe karo aku, ya moh kalah to Mas nek aku karo kowe. Wong al ikhlasi ruhul ibadah, ikhlas piroe wong ibadah. Nah. Mulane ibadah apa wae landasana dengan keikhlasan. Keikhlasan. Contone kaya aku, nek kowe mesti gak paham. Piye? Awakmu wong muslim. Muslim. Awakmu wong Islam. Islam. Lanang pisan. Lanang. Wayah Jumatan awakmu salat Jumat. Salat Jumat no. Delalah pas salat Jumat melangkah neng masjid. Terus sapimu ucul ngebyong tandurane tanggamu. Apa yang kamu lakukan? Sebagai orang Islam Muslim, Jumatan no. Sapimu mangan tandurane tanggamu nesu dosa kowe. Ya ngopeni sapi sik. Ora oleh pahala. Ora entuk salat jemaah, ora oleh pahala ngopeni sapi. Sapi ini jak Jumatan. Wong edan apa enek kok sapi jak Jumatan mlebu masjid iki lho, berarti kurang ikhlas. Kurang ikhlas beda karo aku. Lah nek awakmu? Ya pertanyaane iki lho. Pertanyaane mau. Dina Jumat. Iya. Awakmu sebagai seorang muslim, ya. Lagi 5 langkah arep nang masjid. Heeh. Lah terus sapimu ucul ngebyong tandurane wong. Piye sing mbok lakoni? Sebagai wong sing ikhlas, aku tetep budal nang masjid. Sapimu ngebyong tandurane wong. Sapine sapa? Sapimu. Aku pun duwe sapi. Kok lancang kowe? Kok lancang? Kok lancang? Wedhusmu. Aku kowe Jumatan. Wedhusmu ngebyong wong. Piye sing mbok lakoni? Wedhuse sapa? Wedhusmu. Wedhuse sapa? Wedhusmu. Aku pun duwe wedhus. Mosok wedhus. Aku sapi ra duwe, wedhus ra duwe. Yo wong kok melarate ngalam donya iki. Sapi ra duwe, wedhus ra duwe. Lah pancen ya seniman kok. Wong seniman, nek seniman ki tugase apa kuwi sebagai seorang seniman tanggapan ngene iki ya ora mungkin ngopeni sapi, ngopeni wedhus. Mungkin no. Masalah ki ya ora mungkin ngopeni sapi, ngopeni wedhus, dhek sing diupeni jago ngono lho. Lah dienggo apa jagone? Pitik to tarungan modele kaya untulan to. Oh, ora le kuwi biyen. Biyen ngono. Kuwi biyen. Oh, biyen. Saiki ya pancet. Ora ya Mas ya. Niku lak saderenge kula tepang kalih Rama Kyai ya Gus Hari. Gus Hari.
Nggih, tapi sakniki alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah.